Jane godangku Pak motor ora to? Asu iki. Piye to Pak lali. Hawen, syukur rasakno. Bongko gak we. Aduh, wis tak jokine Pak no. Engko ora teko nggon malah nang rumah. Potong amar penjoki apa godak? Piye to sampean ki Pak no? Piala sak lemari nang omah ke gak roh to? Ya ora roh, wong omahmu ndi aku ora genah. Wis kok manut aku penak-penak. Ya wis gak apa. Ngasih mbok terakne delok ngono. Ayo. Lah nyapa to mandek iki, Ndut? Aduh. Bane bocor, Pak no. Ya dalah pancen nasu iki. Terus piye ngene iki? Ditonton to, golek tambal ban. Ya tuntunan sing bocorne kowe kok. Aduh. Lah apa iki? Asam uratku kambuh, Pak no. Kowe engko asam urat tenan lumpuh selawasmu kapok kowe. Lah nyapa ngadeg iki? Sopo to sing asam urat iki wis mari suwi kok. Ya puramu wong tuwa arep mbok empok. Ya nonton. Lah iki nak tukang tambal ban to, Ndut. Wis ditambelne kene ya. Ojo, Pak no. Aja piye to, mumpung petuk tukang tambal ban kok. Wong lek nambah ngawur. Ngawur piye to, Ndut? Lah piye to, Pak no? Umpama sing bocor ban buri, kuwi lho sing ditambal ban ngarep. Lah terus sing bocor ban ngarep lho sing ditambal ban buri. Piye lah? Kuwi tukang tambale gendeng apa piye to jane? Nambal ban ora ndek aturan. Waras Pak no wonge. Ora gendeng, tapi ya kuwi tuwek. Tuwek umur pira? 120-an. Iya, nak yo kebiadut. Wis karek bongkone kok sing ngoyo nambal ban. Cangkemmu lho Pak no. Krungu wong iku. Lha nyangkem-nyangkemne aku seprot njalmu modar kowe. Mboten Pak no. Lah dalah tenan to. Ngomongnya banter ya, Ram. Cangkemmu iki. Iki enek apa ta Mas? Jene kok rame-rame? Bayuh lah di sini persis cumi-cumi ketoke mantan tukang capluk. Mboten, Mbah. Gendun niki lho ngrasani jenengan terus wis tuwek arep bongko kok sik panggah ngengkel nambal ban. Lah raimu masalahku tuwek-tuwek ngene iki jek kuat nganggo gawe sing upaya putuku le. Pas sedakne soro